Jadi di antara mukjizat Quran itu kamalul bayinah. Kalau memberi penjelasan itu sempurna. Sehingga ulama mengatakan imanul muqallid, imannya orang-orang sing asal ikut kiai, asal ikut guru, asal ikut buku, itu mukhtalaf alaih. Bahkan saya sendiri cenderung mengatakan iman itu tidak diterima. Karena manusia dibekali akal, inginnya Allah itu dengan akal itu dia punya kepermanenan iman, apa? Punya kepermanenan apa? Iman, dan dengan itu dia imannya mujma' alaih, mesti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala karena bin nadhari sahih, dengan logika yang benar. Dan logika yang benar itu gampang sekali. Beberapa ulama tentu tahu sekali, bukan sekedar tahu, tahu sekali karena itu diajarkan Allah dan Rasul. Misalnya begini, kata Allah, saya kalau baca ayat-ayat ini itu sering nangis karena Allah yang Tuhan itu sebenarnya tidak butuh kita. Seorang lagi, Allah yang Tuhan itu tidak butuh kita, juga tidak butuh iman kita. Tapi Allah ingin hambanya itu berakal ya, karena agama itu liqaumin ya'qilun, sehingga berpikirnya benar. Misalnya gini kata Allah. Misalnya gini kata Allah, nggak apa-apa, kamu menuhankan selain saya itu tidak apa-apa kata Allah. Nggak apa-apa Yesus kamu katakan Tuhan nggak apa-apa, kamu katakan batu Tuhan nggak apa-apa. Tapi tolong prosedur ya, prosedur atau persyaratan menjadi Tuhan itu kamu lengkapi, yaitu punya prestasi menciptakan langit dan bumi. Kalau tidak semua urun semen kata Allah, penting urun. Gitu. Jadi sebetulnya itu kan rasional. Misalnya nggak apa-apa kamu merasa jadi presiden atau gubernur atau jadi wali atau jadi apa, yang penting prosedurnya dipenuhi. Penuh. Itu kayak apa Allah baiknya pada kita. Sehingga saya berkali-kali, makanya menurut saya orang alim itu wajib memaklumatkan kalau dirinya alim, supaya jelas aturan mainnya. Yang dilarang Allah itu kan memaklumatkan alim, kemudian ingin hazzun nafsi, ingin salam itu template, dicucup, dihormati, itu kriminal. Itu orang alim gendeng, gendeng sekali. Karena khasnya orang alim itu tentu cari ridhonya Allah, bukan ridho khalqi, bukan ridhonya apa? Makhluk. Makhluk itu la syai', ada siapa-siapa. Dan kita harus baku seperti itu. Kenapa kalau orang alim nggak memaklumatkan kealimannya itu dikatakan salah? Karena fungsi orang alim adalah membawa bayinat, membawa ayat-ayat Allah, bukan kepentingan apa? Pribadi. Makanya Rasulullah nanti duka ngendikan idza zaharatil fitanu wal bid'u falyudhhiril alim ilmahu wa illa fa alaihi la'natullah wal malaikati wan nasi ajmain. Jika zaman akhir banyak bid'ah, banyak kebodohan, maka orang alim wajib menampakkan kealimannya. Jika tidak, maka dia mal'un, dilaknati langit dan bumi. Karena sebetulnya logika tentang Tuhan itu gampang sekali. Saya ulang lagi ya. Saya punya sekian contoh betapa tauhid itu mudah. Jadi kalau ada orang bilang ikhlas itu angel, Gus, ya dia sendiri goblok karena nggak tahu logika nopo. Ikhlas itu justru gampang. Misalnya kamu ngamal demi manusia, manusia itu umurnya hanya berapa coba? Kan pasti mati. Lalu kalau dia mati tidak berkutik, bagaimana Anda bersandar sama seseorang yang mati dan tidak berkutik? Sama-sama bersandar sama zat sing al-hayyul qayyum, sama zat yang abadi. Kamu latih terus akal kamu. Misalnya saya punya jamaah banyak, mereka itu kan nggak jelas surganya. Kok arep-arep syafaate piye? Soalnya jamaahku mlebu neraka kabeh. Kan nggak mungkin nyafaati saya. Atau mereka mlebu swarga kabeh, wis do sibuk kelon mbek widadari, mungkin ya ndak ngurusi saya. Jadi dua kemungkinan itu sama-sama ndak ngurusi saya. Mlebu neraka ya ora iso nyafaati, nek mlebu swarga do sibuk napa? Ngeloni widadari karena trauma di bocah elek melarat macam-macam. Sehingga kiainya saja wis ora takok Gus Bak nang ndi, wis ora takok. Wis ribet dhewe no. Nah, tentu saya juga sibuk sowan pangeran sudah itu makom saya sudah sibuk sowan pangeran wis kowe. Kowe pesta seks sing kula sowan pangeran. Baik swargame ayate pokoke inna ansha'nahunna napa? Insya'a faja'alnahunna abkara. Bar kelon dadi perawan neh, berarti keloni repot. Kula insyaallah melok daftar sing fa amma in kana minal muqarrabin farauhu wa raihan. Jadi surganya muqarrabin itu enggak ada sifatnya. Di situ enggak dibahas bidadari, makan-makan enggak, tapi farauhu wa raihan. Satu surga yang sifatnya rohani. Karena enggak bisa disifati. Tapi saya daftar di situ ya hanya beberapa jam, baru ya gabung kon. Sawangane kok taruh rasane wong ayu juga keberatan. Ya tapi saya tentu punya dua kelas supaya punya kartu premium dan ekonomi. Saya ndak tertarik lah daftar yang premium dok, nanti repot apa. Saya itu sering nangis kalau baca ayat seperti ini. Bagaimana Allah yang Tuhan kemudian ndak butuh Bapak, tapi Allah saking baiknya itu membuat tatanan logika kita. Saya ndak akan bosan-bosan sampai sowan Allah. Bahkan andaikan saya masuk surga dengan faham ini, saya milih faham ini. Karena faham ini itu menguntungkan agama. Li'ila'i kalimatillah. Sementara masuk surga itu hazzun nafsi. Banyak ulama mengatakan, Kenapa Anda tidak ingin mati? Padahal Anda mati masuk surga. Katanya, saya takut kehilangan momen sujud. Karena sujud adalah hak Allah, sementara surga itu حظ النفس, keinginan saya. Tentu saya mendahulukan hak Allah على حق النفس. Itu makam-makam yang, dan itu nggak bisa kamu copy paste. Orang yang pada kelasnya akan merasakan seperti itu. Dan kamu tidak perlu minat, malah paham. Jadi sudah, dengar saja, apa? Dengar saja. Nah, begini misalnya, saya berkali-kali bilang, kenapa ulama dulu, saya ini kan di Sarang juga ngajar tauhid, dulu saya ngajar Kubrol Yaqiniyat di beberapa madrasah, termasuk di Sidogiri saya juga ngajar tauhid. Di sini saya ngajar tafsir, tapi yang saya titikkan juga tauhid. Begini, saya hidup di dunia ini, terutama saya memang ingin menerangkan tauhid, sebagaimana Allah menerangkan. Begini ya, Jubair bin Mut'im, saya tidak bosan-bosan cerita ini. Jubair bin Mut'im itu termasuk داهية العرب, cerdas-cerdasnya orang Arab. Dia ditunjuk sebagai negosiator untuk membebaskan أسرى بدر, tawanan perang Badar yang kalah dan ditawan Rasulullah dan para sahabat. Kemudian harus ditebus dengan uang. Oke, disepakati. Terus singkat cerita, Jubair bin Mut'im itu datang ke Medina. Dulu karena tidak ada hotel, tidak ada penginapan, ya memang nginepnya orang musyrik itu di masjid. Ya, sehingga itu lazim saja. Kamu tidak usah jadi liberal kemudian bilang musyrik boleh di masjid, ya tidak perlu seperti itu. Kamu juga gak perlu goblok mengatakan nggak ada ceritanya orang musyrik ngidam di masjid, karena ya ada tarikhnya seperti itu. Jadi tidak perlu goblok, ya gak perlu liberal. Paham ya? Kalau kamu bilang, wah, nah ono wong musyrik oleh nginep di masjid, kamu liberal. Padahal konteksnya dulu memang nggak ada hotel. Tapi kalau bilang nggak sama sekali juga goblok, karena sejarahnya pernah ada. Milih ndi, goblok apa liberal? Apa milih ra jelas? Nggak milih aja, ngaco aja. 01 apa 02 apa 00? Milih, milih mana? Goblok, liberal, nggak milih. Nah, ketika Jubair bin Mut'im itu datang, delalah Nabi itu sholat maghrib ngimami. Nabi baca surat والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور. Kemudian di pertengahan surat At-Tur itu kan ada ayat yang menurut saya itu sangat bagus. Sehingga di kamar saya, di rumah saya itu tak figur ayat itu. Bahwa kita harus dilatih berpikir. Kata Allah memulai argumentasinya, أم خلقوا من غير شيء. Apakah kejadian alam raya ini seisinya tentu diciptakan tanpa sebab? Misalnya begini, alam raya ini kata orang nihilisme atau komunis atau orang-orang paham nihilisme, itu kan dimulai dari ketiadaan. Logika ini kan goblok sekali. Berarti kalau alam ini kadung wujud, kamu kan tahu kan langit bumi sekarang kan wujud. Ya, langit bumi sekarang kan jelas wujud. Berarti logikanya adalah العدم يخلق مخلوقا, sesuatu yang enggak ada menciptakan sesuatu yang itu kan aneh. Di mana-mana العدم, ketiadaan itu tidak mungkin يخلق شيئا atau يؤثر شيئا. Di mana-mana ketiadaan itu tidak mungkin mengefeki sesuatu yang ada. Wong kamu sebut tidak ada itu berarti tidak mungkin bisa berbuat apa kan, namanya tidak ada. Sekarang alam raya ini dimulai dari ketiadaan, terus kamu simpulkan sesuatu yang enggak ada menciptakan yang ada, itu gendeng apa enggak? Oh, ya gendeng sarap ini. Ora usah dipateni, wong gendeng wis barno yang mau mati dhewe. Jadi makanya Quran menanyakan mereka, أم خلقوا من غير شيء. Apa alam yang kadung wujud ini kemudian disebabkan oleh sesuatu yang tidak ada? Lalu kalau sesuatu yang ada pasti diwujudkan oleh yang ada. Nah, karena yang ada ini pencipta, harus berstatus super. Nah, super ini oleh ulama disebut واجب الوجود. Maka Allah bersifat super, wujud yang paling prima, yang kausa prima. Karena pencipta tentu kelasnya harus di atas yang diciptakan. Makanya disebut, ulama dulu menyebut Allah itu apa? واجب الوجود. Karena pencipta tentu lebih dahulu, maka harus disifati awal atau qadim, apa? Awal atau qadim. Kayak apa Allah mendidik kita? أم خلقوا من غير شيء. Terus Allah bilang gini, ya gak apa-apa, yang menciptakan gak saya gak apa-apa, kata Allah. Tapi أم هم الخالقون, kamu saja yang menciptakan gak apa-apa. Tapi syaratnya kalian juga harus merasa pernah ikut menciptakan langit bumi. أم خلقوا السماوات والأرض. Jadi nggak apa-apa kamu merasa Tuhan, nggak apa-apa. Yang penting kamu merasa ikut nembok langit, ikut ngecor apa? Langit. Ya pokoknya ikut bikin. Terus kata Allah بل لا يوقنون. Kamu tak suruh merasa menciptakan langit bumi, kamu juga nggak merasa iya. Memang ya mereka merasa ndak kan. Akhirnya Jubair bin Mut'im saking nggak kuatnya. أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن. Sama Allah dibombardir seperti itu. Terus dia datangi Rasulullah, ya Muhammad, logika itu tidak meninggalkan akal saya. ما تركت لعقلنا شيئا. Akal saya habis, Muhammad. Saya iman saja. Saya tidak cukup punya logika untuk melawan apa, argumentasi ayat yang kamu baca. Saya iman saja. Terus iman. Makanya kalau ada logika nihilisme bahwa sebelum alam ini adalah ketiadaan, lalu pertanyaannya bagaimana mungkin ketiadaan menciptakan yang ada? Di mana-mana ketiadaan itu لا يؤثر شيئا ولا يخلق شيئا. Jenenge wae tiada. Tiada itu ya nggak ada fungsinya, ya nggak ada efeknya, nggak ada prestasinya. Ya semuanya namanya nggak ada, ya nggak ada. Nah, ini penting saya utarakan. Terus di sini Allah mengulang lagi, nggak apa-apa yang lainnya kamu katakan Tuhan, jadi mitra saya nggak apa-apa. Tapi tolong, kata Allah, أروني ماذا خلقوا من الأرض, tunjukkan ke kami prestasi dia ikut bikin bumi. Kita tahu misalnya Yesus, Isa lahir di bumi. Bumi sama Yesus dulu mana? Dulu bumi, yang dia lahirnya di bumi. Lalu dia melata di bumi, jalan-jalan. Kemudian dia mengatakan, ini bumi Tuhannya saya. Jadi bumi, kok enak, bisa aku sih. Tua aku sih, foto-foto Pangeran aku dong. Lebih apa? Tua. Jadi Allah itu gampang sekali. Nah, sekarang orang iman itu kuat semua. Makanya ndak wali-wali. Imane mbek Allah taklid, jaluke aneh-aneh, njuk bojo ayu, sugih, jabatan. Bela Allah secara hujah aja nggak pernah, sudah minta. Makanya ini kita ini hidup di zaman yang saraf masal. Lho, kula njaluk Pangeran akeh kuwi isin. Coba kamu bela Tuhan tuh pernah bela apa? Bela Tuhan tuh gampang dengan argumentasi al-hujjah yang supaya agama ini tamkin, tamkin fil ard, bener-bener mapan, mapan dalam logika. Yaitu tadi, di mana-mana yang namanya sebab itu أمر وجودي, di mana-mana sebab itu sesuatunya harus wujud. Paling tidak kita sudah menolak nihilisme, apa? Nah, nihilisme. Lah, wujud karena wujud awal harus berstatus prima. Lah, prima itu dalam bahasa ulama disebut واجب الوجود. Makanya ulama dulu ngelatih kita itu pertama, Allah itu siapa? Zat sing واجب الوجود. Itu satu filosofi yang luar biasa. Nah, kemudian setelah itu ada setan-setan kecil yang nganggur, yang iseng. Nah, itu nggak usah kamu perhatikan. Tinggal delok TV, ta, ngopi, terus tinggal nyate kelatak. Engko setan pingsan deh. Syukur-syukur stres deh. Dugaan saya setan saya itu pingsan kurang gizi. Karena memang setelah itu setan goda gini. Lalu sebelum Allah jangan-jangan ada wujud yang lain. Jangan, lalu Allah sendiri awal mulanya gimana? Kata Nabi, jika ada pertanyaan seperti itu kamu harus berhenti. Tinggal delok TV atau tinggal penting delok dangdutan. Ya kalau kepeksa ora apa-apa, kelasem ae. Saya ada menghalalkan, tapi kan sudah kamu lakukan. Karena itu lebih baik ketimbang pertanyaan filsafat. Banyak orang yang dulu sholat, ketika sekolah filsafat tidak sholat. Alasannya sampai menemukan jati diri itu Tuhan. Dan itu bahaya sekali karena Nabi berkali-kali bilang, kamu jangan mikir tentang Allah, pasti rusak. Orang kok mungkin rusak dari Nabi, pasti rusak. Nah, cara menghentikan gimana? Karena setan ini makhluk, akal-akalannya gampang. Tadi tak warai, saya sebagai ulama atau sebagai manusia atau sebagai orang awam atau sebagai siapa saja, kadang ada pertanyaan seperti itu. Tak tinggal Angling Darmo, kan pusing setan, kan ngenteni. Weh, ngenteni bar delok Angling Darmo. Bar iku aku lesu mangan mie, bar mangan mie wareg turu, kan dia ngenteni terus mau mau bikin was-was lagi. Ternyata saya sibuk, kan nggak bisa masuk deh. Bangun tidur aku selali pertanyaan tadi. Dinteni. Nah, dia masuk lagi aku sibuk ngajak anak jalan-jalan. Jadi saya kalau jalan-jalan di pasar itu wis enteni tan santai wae. Itu memang resep dari Rasulullah. Jangan sampai orang terjebak filsafat yang sampai menanyakan eksistensi Tuhan. Dan dia tidak mau iman, tidak mau sholat, tidak mau puasa sampai menemukan Tuhan itu siapa. Itu jelas من الشيطان الرجيم, itu perilaku setan. Makanya Rasulullah setiap ditanya sahabat gitu itu Nabi guyu-guyu. Dan guyunya Nabi itu kata Nabi, "Baguslah kalau kamu takut Tuhan kalah," kata Nabi. Nabi gojok gitu. Maka ada ulama yang punya seni ya, seni berargumentasi, yaitu Imam Ghazali. Jika setan tanya kamu, lalu sebelum Allah jangan-jangan ada wujud yang sebelum Allah. Kata Imam Ghazali, ya itu saja yang Tuhan, yang Allah ini enggak sih, enggak jadi Tuhan. Ya berarti wujud sebelum Allah itu yang benar-benar Allah. Kalau kamu bayangkan lagi, jangan-jangan sebelum itu ada wujud lagi, ya itu saja yang benar-benar Allah. Sehingga tetap Allah itu menang terus. Paham ya? Yang jelas jangan sampai didahului Adam, karena kalau didahului Adam lebih ngeri lagi, karena sesuatu yang enggak ada menciptakan yang ada, itu lebih buruk lagi menurut akal, menurut apa akal. Nah, daripada kamu nggak salim Imam Ghazali, tinggal saja dulu tadi dulu sinetron. Itu yang lucu-lucu aja. Tidak sing lucu-lucu. Kon delok apa mencari Tuhan, pokoknya sing aneh-aneh, sing goblok-goblok, sing lucu-lucu, sing perane wong apa? Lho, saya sering diprotes saya, "Gus, salim jenengan kok sering delok sinetron sing ana dialog wong goblok-goblok." Wong goblok ku menarik cara kula. Apa ya? Cara pandang itu di luar dugaan saya karena kula berkali-kali loh kalah wong goblok. Jadi makanya ini tak cerita nih beberapa kali yang jare Gus cerdas berkali-kali kalah wong goblok. Ada seorang santri itu ingin dibelikan bapaknya itu sepeda motor. Bapaknya wong desa, senengane ngrumat sapi, wedhus. Lah, menurut saya ya orang tuanya itu mampu lah, sangat mampu untuk beli itu. "Pak, mbok ditukokno mawon wong sepeda motor." Kata bapaknya, "Anakku tuh jok mondok apa goblok, Gus. Wong jaluk kok sepeda motor, jaluk mobil ora ya goblok." "Lah, kok goblok, Pak?" "Jenenge donya iku, Gus, sing lahirno donya kok sapi iku duwe anak, wedhus duwe anak, jenenge donya. Di mana-mana jenenge donya sing lahirno donya. Iki donya kok mangan donya." Mergo motor iku kan tuku bensin, mobil. Iku cara dekne iku goblok, Gus. Batin berarti kabeh kiai goblok perkarane. Tuku donya sing ngentekno donya. Cara dene donya iku sing lahirno donya. Kok pinter iki batin. Untungnya saya ini ulama ya, ahli tafsir ya malu. Saya kalah itu ya malu. Tapi saya sebagai orang objektif fair, itu teori benar apa? Jadi dunia itu ya sing lahirno dunia. Dunia kok mangan dunia itu goblok. Untungnya dia dengan saya itu jaraknya 5 kilo, 7 kilo karena 7 itu. Lala dia terkon sepeda motor, aku tetap mau kalah. "Pak, nanti jalan kaki saja. Karena kalau pakai motor ini kegoblokan," kata saya. Terus mendingan, "Loh, Gus, mau kalah tadi." Wah, kacau. Singkat cerita dia bersikeras nggak mau beliin sepeda motor anaknya karena di mana-mana dunia itu sing lahirno dunia, nggak boleh dunia kok mangan. Nah, ini satu kegoblokan yang agak ilmiah tadi. Nah, Imam Asy'ari juga mengalami hal yang sama. Imam Asy'ari itu punya, kita kalau ahli sunnah kan dua partai ya. Ya, dalam ahli sunnah itu hanya ada dua partai juga. Kalau nggak Asy'ari ya Maturidi. Ya, dan sama-sama alim itu. Ya kalau terpaut ya paling 5%, 7% ya. Kealimannya Asy'ari dan Maturidi. Imam Asy'ari itu bikin logika yang jelimet seperti saya sekarang ini. Logikanya jelimet tapi permanen. Jadi yang saya ajarkan tadi itu logika yang jelimet tapi apa? Permanen. Karena tadi alam raya ini kadung wujud. Kalau kadung wujud pasti pewujudnya yang menciptakan wujud pasti adalah kewujudan. Karena al-adam la yu'athiru syai'an. Di mana-mana kenihilan tidak yu'athiru syai'an. Ya sepakat ya, gampang kan? Tentu wujud ini prima disebut wajibil wujud. Lalu Imam Asy'ari itu bersikeras kalau imanul muqallid itu tidak diterima. Sebanyak keberatan ulama, tapi Nabi nyatanya yaktafi bi imanil a'rab al khalina anin nadur. Nabi nyatanya mencukupkan imannya orang-orang Bedui yang mereka itu kayaknya tidak bisa mikir. Ya, Nabi yaktafi bi imanil a'rab, Arab itu wong desa, al khalina anin nadur, yang mereka itu tidak bisa apa? Berpikir. Ingat cerita Imam Asy'ari survei. Coba ayo kita tanya orang-orang kampung. Ternyata kegoblokan orang kampung itu ya ilmiah, masyhur itu. Imam Asy'ari saja harus belajar dari wong awam itu, wong goblok-goblok. Kita kok ingin ya Badawi bima arafta rabbak. Kowe kok iman mbek Allah itu bima arafta rabbak. Lalu kamu tahu Tuhan kamu atas nama apa? Dengan logika apa? Jawabnya enak. Al ba'ratu tadullu alal ba'ir wa atharul aqdam yadullu alal masir. Angger ana tletong ya ana ontane. Angger ana bekas dlamakane wong ya ana sing bar liwat. Jadi misalnya ada bekas teracak anjing, berarti anjing habis liwat. Ada bekas apa ular ya berarti ular harus liwat. Ada bekas teracak manusia ya berarti manusia habis liwat. La wa hadzal alam atharun min athari qudratillah. Alam iki bekas, mesti ana sing gawe. Jadi Mas Ari pinter juga, mesti logikanya gak jelimet tapi angger ana tletong ana sapine. Ana teracake wong berarti ana sing bar liwat. Dia ngomong gampang wa atharul aqdam yadullu alal masir. Nah, terus Imam Asy'ari habis itu ngendikan, ya sudahlah dengan logika apa saja. Meskipun karena zori hadal arabi, sebagaimana cara berpikir Bedui ini, sementing ada nazar. Apa ada? Ada nazar. Ya nazar apa saja. Misalnya orang ahli matematika mungkin bilang angka dimulai dari 1. 0 itu akal-akalane Khawarizm. Mereka dia ini kebingungan nulis 10. Tapi tetap angka itu dimulai dari 1. Kalau misalnya 1 untuk mecah kesulitan ya harus dimulai 0,1. Tidak bisa 0 tok. Jadi 0 dulu itu untuk mematahkan kalau jumlah itu tidak sampai 1. Tapi faktanya jumlah itu kan pasti 1 karena dimulai dari wajibil wujud. Khawarizm itu ya pinter matematika. Saya juga punya ilmu hisabnya Khawarizm. Itu kan dia karena kebingungan angka pecah. Misalnya 1 tidak sampai 2, mau tidak mau harus ditulis 1,5 misalnya. Paham ya? Lalu kalau sebelum 1 tetap dia harus 0,5. Lalu hakikat 0,5 itu kan bagian dari wujud apa bagian dari adam? Tetap bagian dari wujud. Jadi 0,5 itu kan khayal kuliah. Tawari ya. Mungkin saya ada ahli matematika ala wong kampus, tapi saya tahu Kang, ala Islam itu lebih gampang. Misalnya gini, sesuatu itu kadung kamu putuskan itu satuannya 1. Tentu ketika separuh kamu katakan baru separuh. Tapi sebetulnya ketika satuan itu kamu katakan 10, yang separuh itu sudah 5. Itu kan terserah sing bagi, napa? Terserah sing bagi. Ya iya dong, misalnya 1,5 juta, 5-nya artinya apa coba? 500.000 kan. Sekarang kalau 100.000,5, koma limanya jadi berapa? 50. Kalau 1,5 jadi. Nah itu kan terserah satuannya apa? Tapi tetap dari 0,5 itu tetap menunjuk sesuatu yang wujud, yaitu 5-nya sebetulnya apa? 5 yang separuh tadi. Paham sih kalau maksud? Tetap nggak bisa sesuatu dimulai dari apa? 0. Nah, makanya kata Abdul Hamid Khan kalau dalam mendidik tauhid itu gampang saja tadi. Alam raya ini kadung maujud, kalau kadung maujud pasti disebabkan oleh sesuatu yang wujud. Karena wujud pencipta harus berstatus prima. Lah, prima ini atau premium ini kita sifati wajibil wujud. Atau kamu katakan apalah, kausa prima atau musabbibul asbab. Nah, kelirunya kita dalam berislam itu, kritiknya para ulama, kita ini nyebut Allah dulu baru menceritakan status Allah. Kalau zaman Nabi itu dibalik. Status wajibil wujud itu kita terangkan dulu, baru yang oleh Islam itu namanya Allah. Paham ya? Kan beda, misalnya gini, logikanya gini. Kamu ketemu orang ateis. Saya ulang lagi, kamu ketemu orang ateis. Terus kamu ditanya, lalu alam ini yang menciptakan siapa? Allah Jalla Jalaluh. Mesti kan tanya, man huwa Allah? Allah itu siapa? Kalau dulu Islam mengajarkan nggak gitu. Surat pertama turun apa coba? Iqra. Iqra itu gak nyebut kata Allah. Iqra bismi rabbika. Rabbika itu siapa? Alladzi khalaq. Sebutlah nama Tuhan, yang berhak menyandang Tuhan adalah zat yang pencipta. Itu tidak ada kata Allah. Di surat Mudassir, surat kedua. Ya ayyuhal mudassir qum fa'andzir wa rabbaka fakabbir. Bukan Allah fakabbir, wa rabbaka fakabbir. Sehingga cara berpikir gini dibalik. Sebutlah Tuhan kamu. Tuhan itu siapa? Yang berstatus Tuhan adalah zat yang berstatus pencipta. Nah, lalu pencipta ini oleh Islam dinamai Allah. Kalau orang ateis kamu langsung bilang Allah, man huwa Allah? Berarti pertanyaannya, Allah itu siapa? Lalu kamu jelaskan Allah adalah pencipta, Allah adalah wajibil wujud. Tentu lebih gampang kamu terangkan. Makanya Al-Quran menerangkan am khuliqu min ghairi syai'in. Mana saya di sini mana ya Allah? Apa? Allah. Apakah mereka diciptakan tanpa pencipta? Tentu setelah Islam tahu itu namanya siapa? Allah. Paham ya, kalau balik malih. Jadi sebetulnya Quran itu ngajari kita itu ilmu mantik yang luar biasa. Misalnya, ya ayyuhannasu u'budu siapa? Rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum. Sembahlah Tuhan. Tuhan itu siapa? Pencipta kamu dan pencipta orang-orang sebelum kamu. Lalu Tuhan ini oleh Islam dinamai. Tapi kalau langsung kamu bilang ke orang ateis atau orang Uni Soviet, Allah itu Tuhan, Allah itu siapa? Sebab itu di beberapa ayat dijelaskan dulu status Allah. Sifatnya Allah, keakhasan Allah, keakhasan Tuhan. Yang dikatakan Tuhan adalah zat pencipta. Kalau tidak pencipta berarti tidak Tuhan. Sekarang Yesus pencipta bumi apa enggak? Enggak, karena dia lahir sudah di bumi. Begitu juga Fir'aun. Fir'aun itu kalah telak sama Nabi Musa ya gara-gara logika ini. Ketika Nabi Musa ditanya Fir'aun, wa ma rabbul alamin? Lalu Tuhan itu siapa? Kata Musa, rabbus samawati wal ardi, yang nuhani langit dan bumi. Jadi Fir'aun, enggak, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Saya jalan-jalan kemana-mana yang dikatakan Tuhan oleh masyarakat saya kok. Nah, kurang ajar Fir'aun. Terus kata Musa, ya Tuhanku yang di langit. Terus manggil Haman Mesir, ya Haman ibni li sharhan la'alli ablughul asbab samawati fa'attali'a ila ilahi Musa. Haman, bikinkan saya piramida yang tinggi. Aku akan lihat Tuhannya Musa. Ada enggak di sana? Padahal misalnya munggah tenan nih, Pangeran ra iso didelok kan repot Nabi Musa. Wah, payah ya, nek piramida nginceng Pangeran tetep ra ketok kan. Akhirnya Musa pakai logika. Ya sudah, gini saja, Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin, yang menuhani nenek moyang kamu yang dulu-dulu. Oh, itu langsung fabuhita Fir'aun. Fir'aun tuh kaget sekaget-kagetnya. Dan para penggawa Fir'aun sadar. Wah, kalau Fir'aun yang Tuhan, babanya tanpa Tuhan. Kan Tuhannya balita kan gitu kira-kira. Yuk, Tuhannya balita. Tuhannya barulah. Itu kan jadi logika yang mematikan. Kalau Fir'aun Tuhan berarti babanya dulu yang wujud itu tanpa Tuhan karena Tuhannya baru lahir. Ini ada Tuhan kok datang terlambat ini kan. Akhirnya para punggawanya Fir'aun iman, macam gendeng ya, Fir'aun itu gendeng. Itu pentingnya logika rabbukum wa rabbu abaikumul awwal. Nah, sekarang orang tuh nggak belajar logika. Iman mbek Allah ora mantep ning ati, cek iso diguncang setan, jalukane wis aneh-aneh. Jaluk swarga, jaluk gak mutu cara. Gak mutu. Makanya banyak wali kalau ditanya, kamu masuk surga sama sholat milih mana? Milih sholat. Kenapa milih sholat? Di surga itu demi hazzun nafsi saya, poya saya. Tapi kalau saya sholat itu untuk hakku. Saya sebagai hamba, identitas kesejatian saya adalah menghamba. Soal nanti Allah bikin bonus surga, silahkan. Maka sebenarnya masuk surga itu ada urutannya. Sebagai orang alim saya urutannya adalah berkampanye sesering-seringnya membuat logika supaya orang mudah ke Allah dan Rasul. Makanya di Quran tuh gak ada orang disuruh masuk surga dulu itu, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki. Kamu kembali ke Tuhan kamu dulu. Bahwa kamu makhluk yang butuh Tuhan. Fadkhuli fi ibadi. Kamu masuklah berstatus hamba dulu. Kesetatusan Anda sebagai hamba ini matangkan dulu. Bahwa saya ini hamba. Dibuktikan dengan suka sujud, suka ngamal, suka sedekah, suka tawadhu. Saya sebagai orang alim sebenarnya nggak suka mulang. Karena takut nak kowe pinter kok nyaingi aku, nak goblok sawangannya metodeku gagal kan dua-duanya ini merugikan saya sebetulnya. Saya ulang lagi ya, nak pinter kayak nyaingi aku, kan ya mungkin juga senajan rada mokal mungkin. Cangkem ae rada mungkin. Pomone nak sing wis ndik kan yo biasanya hasud ndik. Wah, itu sebenarnya rugi semua, tapi Allah yang memerintahkan hak wong alim kudu mulang. Perhitungan itu tak buang semua. Sing ape nyaingi nggih monggo, sing tetep goblok nggih monggo. Pokoke Allah ngutus mulang ya napa? Mulang. Meskipun tadi potensinya itu dua-duanya buruk, sing alim nyaingi. Kemudian nak mubalig terus didol ilmu kurang royalti, tambah parah lagi itu. Nah, aku nggak pakai logika ikhlas, pakai logika selesai semua. Disuruh Allah ya sudah. Saya ulang lagi ya, makanya saya minta ya, surat Tur itu dibaca. Makanya baca Quran itu jangan terlalu egois, jaluk suwargo, jaluk suwargo. Statusnya dulu tuh فادخلي في عبادي, kehambaan Anda posisikan yang mantap. Lagi وادخلي جنتي. Sekarang enggak, dibalik, orang ini masuk surga dulu. Kayak surga di kapling. Terawih arang-arang we jaluk Lailatul Qadar. Lailatul Qadar wis kliwat. Wingi wis Dzulhijjah wingi ben. Sebagian ulama berpendapat Lailatul Qadar itu في كل apa? سنة. Apa? في كل? Karena Lailatul Qadar berdasar nuzul Quran dan nuzul Quran itu bisa saja hari Arafah, bisa hari apa. Ada ulama mengatakan Ramadan, tapi bisa tanggal 1. Nah, kamu kan pemalas, ikut yang partai 21, 23, karena kan wis akhir-akhir kan wis enteng. Sebenarnya Anda milih 21 berdasar ilmu apa berdasar enak lah, nak terbatas waktunya kan? Kan lebih sempit apa? Lebih apa? Sempit. Ya, saya ulang lagi ya. Jadi Allah kalau ngajarkan hujah itu gampang sekali ya. Tadi أم خلقوا من غير شيء. Enggak apa-apa saya ada Tuhan, kata Allah. Tapi kamu harus punya logika, alam raya ini diciptakan tanpa pencipta. Mau nggak kamu punya logika seperti itu? Bahwa alam ini yang wujud diciptakan oleh sesuatu yang tidak wujud. Mau nggak kamu punya logika itu? Nggak mau kan? Namanya wujud tentu diciptakan super wujud dan super wujud itu واجب الوجود dan itu Tuhan kita yang oleh Islam dinamai Allah. Bang, makanya nyebut Allah itu di surat-surat awal Quran tidak ada. Coba, awal surat Quran itu surat apa coba? Iqra kan? Iqra itu ada nggak kata Allah? Nggak ada. اقرأ باسم ربك. ربك itu siapa? الذي خلق. Surat Mudassir sama. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. Ya sudah seperti ini. يا أيها الناس اعبدوا ربكم. ربكم itu siapa? الذي خلقكم. Nah, kita ini keliru metode. Pemenang wong tukang wiridan Allah, Allah. Tapi ora roh Allah iku sing sapa. Ya dia Allah, Allah, Allah. Dia ini nyifati Allah mau sing ngekei swarga, sing ngekei dhuwit, sing ben ngekei widadari. Jadi Allah disifati sesuai selera yang menguntungkan dia. Bahwa Allah ini yang ngampuni saya, kemudian saya masuk surga, kemudian ngeloni widadari. Makanya kalau dia jadi wali tak demo. Tak laporkan MK pokoknya. Solo. Karena ini wali pecundang gitu. Bagaimana mungkin calon wali pikirannya حظ النفس? Kalau lama agak gitu, mendikan Allah, Allah, Allah itu zat paling penting di dunia. Maka akan saya maklumatkan di dunia bahwa orang kembali ke Allah. Caranya gimana? Akan saya kenalkan Allah lewat logika. Caranya apa? Kita sifati واجب الوجود. Kita sifati ربكم ورب آبائكم الأولين. Dengan sifat-sifat yang semuanya mengarah ke digjayaan Allah Subhanahu wa taala. Itu jenenge kowe bener-bener ulama. Itu disebut بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. Makanya ulama itu orang yang luar biasa sampai disebut إنما يخشى الله من عباده العلماء. Ahli ibadah itu ra pati wedi Pangeran. Masuk wiridan istighfar nangis ra pati wedi Pangeran, gayane tok nangis. Karena sebenarnya dia nangis wedi ra mlebu swarga. Nah, mlebu swarga gak iso ngeloni. Dari itu aja orientasinya itu. Makanya bener Kanjeng Nabi, nak gojlok orang alim satu itu lebih utama dibanding 1.000 ahli ibadah. Bahkan Nabi pernah ngendikan sangat ekstrim. فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم, kata Nabi. Keutamaan orang alim dibanding ahli ibadah itu sebagaimana kelas saya, kata Nabi, dibanding kelas terendah kalian. Padahal Nabi dengan Abu Bakar saja jaraknya sangat jauh. Itu kata Nabi فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. Keutamaan orang alim dibanding orang abid sebagaimana keutamaan saya dibanding sahabat paling rendah. Karena tadi abid itu ada oportunisnya. Tapi kamu jangan benci abid ya. Karena kamu ya ora alim, ora abid. Saya saja yang kritik. Saya yang tanggung jawab di depan Allah. Orang abid itu kadang kan wiridan nganti nangis, pikirannya apa coba? Wis rasakno mungkin apa wiridan pikiran piye aja? Di sepuro dosane, terus apa kan? Mlebu swarga, terus apa kene swarga? Aku takok. Saya aku takok, ayo sing ape mlebu swarga apa kegiatan? Rencana pertama apa? Terus gak usah munafik, biasa wae. Mau إنا أنشأناهن apa? إنشاء, ayo kalau harus jujur kok, apa jujur. Bandingkan kalau orang alim. Orang alim itu ketika nyebut Allah itu iri, iri, ya Allah. Kenapa di dunia ini ada makhluk lain yang menandingi Engkau? Saya tidak ridho. Kenapa di dunia ini ada syarik, orang yang dimitrakan seperti Engkau? Maka orang-orang alim ini ingin memaklumatkan bahwa لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك لا شريك لك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Sehingga para nabi itu memaklumatkan itu, engkau saja yang Tuhan, ya Allah. Semua nikmat dari engkau, semua kepemilikan ini milik engkau. لا شريك لك لبيك. Dimaklumatkan ke dunia. إن الحمد والنعمة itu dimaklumatkan. Enggak ada kepikiran mereka masuk surga. Karena mereka ingin memaklumatkan bahwa Allah ini yang Tuhan. Sama tak ceritani, Nabi Ibrahim jadi Khalilur Rahman, rumangsamu kakean wiridan kaya kowe ndak. Wiridannya Nabi Ibrahim sama sampean mungkin banyak sampean. Karena sampean banyak kepentingan tadi. Wali-wali dulu kalau wiridan itu tidak sebanyak sampean, ndak. Tak jamin ndak. Pemenang mau lelo yang 10.000 ndak, biasa wiridannya. Tapi khosyahnya sama Allah luar biasa. Pertama Nabi Ibrahim diangkat jadi khullah. Khullah itu ya Khalilur Rahman itu. Itu dia wiridannya gini. Ya Allah, إنه ليحزنني ألا أرى أحدا في الغير يعبدك غيري. ألا أرى أحدا في الأرض يعبدك غيري. Sama saya hafal tadi. Memang saya hafalkan. Ya Allah, saya ini susah sekali. Kenapa zat sepenting engkau, kemudian yang menyembah engkau hanya saya? Ini tidak fair. Makhluk yang nggak penting saja punya umat. Makhluk-makhluk yang nggak penting aja jadi pusat perhatian. Misalnya artis atau presiden atau gubernur atau tokoh top. Semuanya jadi presiden. Padahal semuanya itu makhluk yang nggak sepenting engkau. Ini zat yang sepenting engkau, kemudian yang tahu kalau engkau penting hanya saya, ini tidak fair. Nangis deh. Nangis, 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 ini tidak fair. إنه ليحزنني ألا أرى أحدا في الأرض يعبدك غيري. Saya ini susah, Gusti, susah sesusahnya. Zat sepenting engkau, kemudian yang tahu kalau engkau penting itu hanya saya. Wah, ini tidak fair. Loh, coba kalau orang mencintai sesuatu kan gitu. Misalnya kita bojo ayu, kemudian wong liya kabeh darani elek, mangkel ora? Mangkel gak? Kamu beli Alphard. Kamu kira itu mobil mewah. Kemudian orang nyejajarkan podo mbek Carry, mangkel gak? Semua kenikmatan tuh kita nikmat karena itu diakui, ya gak? Wes ah, gunane apa kowe Alphard gawa ning Gunung Kidul? Terus wong darani ngono iku padha mbek Carry ya mbek Kijang, ke mangkel ora kira-kira? Nggak penting mewahnya ini, tetap butuhnya pengakuan. Coba misalnya kamu jadi presiden, hidup di dunia orang sufi. Sing darani wong penting wong soleh, ahli sujud, ora kaku ati ke. Kita teko dibarno. Karena itu hormati situ hanya orang apa soleh. Kaku ati gak? Oh, kaku ati kan. Atau kowe dadi artis top, teko ning daerah Gunung Kidul wong desa-desa, terus diundang lek. Oh, mangkel kae. Lah, bayangno. Oh, kamu menteri top, menteri BUMN, bareng dolan itu iso diundang le. Mados walang le ngono. Oh, mangkel. Karena orang keren itu butuh pengakuan apa? Wis kayak misalnya di bojo ayu terus wong liya kabeh darane elek, mangkel gak? Sebetulnya orang merasa nikmat itu karena pengakuan. Bayangkan andaikan orang itu melihat Alphard itu tidak wow. Orang punya Alphard gagah enggak? Oh, enggak gagah kalau orang lain enggak bilang apa? Oh. Ya mau misalnya di ning desa, terus orang desa nganggap kamu model tepak, terus saya mau badhe numpang wedhus kula angsal, Pak. Kagak ati. Ya, habis kan. Makanya branded itu harus dimaklumatkan. Nah, itu bayangkan Nabi Ibrahim. Zaman itu ada Raja Namrud yang dipuja-puja, ada orang kaya dipuja-puja. Kemudian engkau yang Tuhan, pemilik langit bumi, nggak ada yang muja-muja engkau, ini tidak fair, ya Allah. Nangis. Orang kok kowe eling Pangeran sak jam, swarga, Gusti. Dasar gak bakat wali. Terus saya itu pernah kangen Nabi Ibrahim itu sampai nangis dan itu saya tidak berdoa. Semua yang terkait Nabi Ibrahim itu saya baca. Mulai surat Quran, tafsir tentang Ibrahim. Dan sampai saya di Kudiro, di Takdir Allah, pernah ziarah ke makamnya Nabi Ibrahim. Itu saya hampir nggak pernah doa. Saya isek. Ya karena tadi, ketika Nabi Ibrahim nangis-nangis gitu, ya Allah, ini tidak fair. Engkau zat terpenting di alam raya ini, kemudian nggak ada yang menuhankan engkau, nggak ada yang merhatikan sama ini, tidak fair. Susah sekali, karena yang tahu engkau Tuhan itu saya tok. Masyhur itu sama Allah. Karena Ibrahim nangis-nangis itu, terus sama Allah diterbangkan ke langit. Disebut وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات. Di langit ada jutaan malaikat sujud, jutaan malaikat rukuk, jutaan malaikat baca tasbih. Nabi Ibrahim, oke Gusti, kalau gini ya benar, ini baru benar, kata. Makanya terus Allah dengan keangkuhannya, karena Allah punya sifat angkuh dan itu sah وله الكبرياء kan, sifat angkuh baik untuk Allah tapi tidak baik untuk makhluknya, dan Allah dengan sifatnya وله الكبرياء. Kata Allah kalau nasihati para nabinya, kamu tidak usah susah jika di bumi jarang orang nyembah saya. إن الذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. Kamu tenang saja, orang yang di sana di langit-langit itu, maksudnya para malaikat itu, bertasbih siang dan malam. وهم لا يسأمون, dan mereka tidak berhenti-henti, tidak bosan-bosannya bertasbih. Jadi Nabi itu baru terhibur kalau yang diidolakan itu keren. Itu Nabi, itu wali kutub, itu wali. Kamu enggak nyebut Allah itu sebenarnya kamu kan nggak ingin kan bangun malam ingat Allah, berhubung utamu akeh. Terus Allah mbok libatno, mbok kon nyaur kan sebenarnya itu. Kamu ingin jadi bupati, sebenarnya kamu nggak kangen Allah. Kamu ingin jadi bupati, terus Allah mbok jak koalisi kan gitu. Terus malam-malam Allah, "Ya Allah, ini hambamu, ya Allah, minta ini." Sebenarnya kamu kangen Allah apa kangen keinginan kamu? Terlalu menyindir banyak orang ya. Maksudnya ini cerita saja. Ya sudah, ini kayaknya kok banyak yang tersindir, tapi ini kan ngaji, yang ngaji itu harus naik kelas. Ya sudah, tidak usah diteruskan, kok banyak yang tersinggung. Ya sudah, tidak usah diterusin. Walau yu'akhidu mau mengalap sapa Allah Allah annasa ing manusa bima kelawan perkara kasabu kang nglakoni sapa annas minal ma'asi sing pira-pira maksiat ma taraka mongko ora ninggal sapa wa ta'ala dzuriha ing atase dhuwure artayil ardi min dabbatin saking kewan apa wae nasama tegese kewan tadubbu kang melata pun nasama alaiha ing atase ardh. Kalau saja Allah ingin merusak manusia karena dosa-dosanya, pasti tidak disisakan beberapa sesuatu yang jadi kebutuhan manusia, termasuk dabbah, misalnya nggak ada hewan, nggak ada tanaman, nggak ada apa saja di bumi, karena Allah ingin mengadab manusia. Tapi nyatanya di balik mereka maksiat, tetap fasilitas kepentingan manusia ada, karena sifat ghafurnya Allah, sifat rahmannya Allah. Walakin yuakhiru tetapi ngakhirna sapa Allah hum ing wong akeh ila ajalin tumeka maring batas musamman kang wis ditentokno. Ay yaumil kiamat tegese dina kiamat. Fa idza jaa mongko nalikane teka apa ajaluhum ajale wong akeh fa inna wa mongko satune Allah taala iku kana ana sapa Allah bi ibadihi kan kawulane Allah basiran dat sing mirsani. Fa yujazi mongko males sapa Allah ing wong akeh ala amali ing atase ngamale wong akeh. Carane ngemales Allah tentu profesional atau prosedural bi isabatil mukminin kelawan ganjar wong mukmin wa iqabil kafirin lan nyiksa wong kafir. Ya, jadi Quran itu gunanya ya membuat logika yang benar supaya orang itu menghindari kesalahan. Jadi menakut-nakuti itu kalau nggak harus tentang neraka, takut dari kesalahan, takut dari kebodohan. Kan kita juga takut kan punya pemimpin yang salah, takut punya kasus, takut kepleset. Ketakutan tidak harus dari neraka. Makanya saya berkali-kali bilang, saya sering dulu dinasihati Mbah Mun, "Hak, nek kepengen alim ku ojo sering maca tafsir, mari goblok," dari Mbah Mun. Maksudnya mari goblok itu gini, mufasir itu manusia, kadang dia itu satu ayat umum, dia mendiktekan ke satu kasus, padahal kasusnya lebih umum. Makanya berkali-kali sama nani umpomo ini, contohnya ini, karena nanti itu mengikat. Misalnya gini ya, saya ulang lagi ya, dan gayamu kayak wong alim. Coba andekan kapasitas Anda itu RT, minta jadi presiden itu ngelama apa doa? Tidak, jawab saja. Ngelama. Jatah kamu untuk azab, kok jaluk Lailatul Qadar, ini ngelama apa enggak? Mestinya jalukmu orang untuk azab, itu bagus sih. Paham ya? Banyak ulama diajak istisqa gak mau. Banyak itu ulama. "Ayo istisqa kita karena sudah lama gak hujan." Kata ulama tadi, "Jatah kita ini kena hujan batu dari langit. Gak hujan batu sudah bagus, gak usah minta." Ulama itu macam-macam. Lah, rai-rai ini iki pantasnya untuk Lailatul Qadar untuk adab aja jawab. Orang untuk adab wis bagus. Ya dadi dongane, "Ya Allah, ampun jenengan siksa la tu'akhidna." La tu'akhidna maknane njuk Lailatul Qadar pun ora disiksa. Ya makam kita itu masih robbana la tu'akhidna. Iku supaya gak disiksa in nasina wa akhtona, kalau kita salah. Kowe kan gak kalau. Wah, sudah salah. Jadi donga in nasina wa akhtona saking apikane Pangeran wae ditambahin kalau-kalau kita salah. Kalau kita kan sudah ada kalau-kalau lagi sudah. Sudah jelas salah berkali-kali lagi. Mbok wong diisin. Yo lak jaluk Lailatul Qadar gak diisin. Tapi ya oleh Pangeran apikan. Pangeran kan, tapi misalnya Pangeran ora aku luwih apikan timbang aku. Jadi soalnya disahno permintaan. Tapi gak dikabulno. Mau disahno, tapi ora usah apa? Disahno iku imma an jahlin jan wong goblok piye meneh, macam-macam. Makanya doa paling fair itu ya Robbana dzolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunan. Makom kita itu di sepuro Pangeran. Sing bener donga wong traweh-traweh lho ning Tuban, ning Jogja wis bener Rob. Apa innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Ora ana guru-guru kita donga, "Ya Allah, anilna Lailatul Qadar ya Allah." Ka ora sarahku kiai kita ora ono ngajar nang ngono, ya innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Jenengan kan zat sing kathah nyepurane lan seneng nyepuro, himpun jenengan sepuro. Iku wis bagus ya. Lailatul Qadar besok delok srengenge. Terus delok angin. Angger daerah angin daerah Gunung Kidul banter terus aneh-aneh. Boy wong tahu diri, maksud kula dia tetap minta Lailatul Qadar tapi tahu diri. Misalnya suwe bar sedekah, poso bar salat 1000 rakaat, terus utang mesti sahur. Sampai sepuluh tonggo-tonggo sing mbok dolimi jaluki sepuro. Pas kowe in tenan mergo wis ngrasa ora dolim, nduk Lailatul Qadar. Tapi kira ngrasa ora dolim wis ujub sombong. Wong sombong ora berhak meraih. Lah terus piye, Gus? Ya piye-piye, biasa wae, pokoke biasa wae. Makom kita ku ora kena azab itu sudah luar biasa. Ora penuh azab piye. Terus ngene iki wis luar biasa, napa? Luar. Mun nang ngandel kula. Mesti ngene iki wis keadaan seperti ini terus terus. Saya dongane wa ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Itu jadi itu sudah luar biasa. Nah, ini kan teruskan dawuhe Mbah Mun. Misalnya Allah bilang gini, فاتقوا, maka takutlah kamu. Biasanya mufasir ditambahi من النار, maka takutlah kamu masuk. Sebetulnya yang perlu dihindari dari kita, takut itu ya, takut salah, takut bodoh, takut terdolimi, takut mendolimi orang lain, takut hidup tidak ada gunanya. Tapi mufasir tentu milih yang populer, takutlah kamu dari api neraka. Coba misalnya gini, kita nanti masuk surga. Kemudian zaman di dunia kita tidak pernah berkampanye ya atau berkontribusi untuk agama Allah. Coro saya itu isin. Kata Imam Malik, saya masuk surga. Kemudian orang yang mencintai saya masuk surga itu saya malu. Rasulullah juga gitu. Saya sebagai pemimpin umat, saya malu masuk surga dan satu dari umat saya masih masuk neraka. Jadi ulama dulu tuh ketakutannya bukan sekedar masuk neraka, takut malu, takut bodoh, takut keliru, takut. Saya misalnya nanti masuk surga itu malu dengan saya tidak pernah ngajar tafsir Jalalain. Malu saya. Karena kalau tanya Allah, hak kenapa mlebu swarga? Terus di swarga. Tapi kalau pernah baca tafsir Jalalain kan ono keren. Keren artinya saya pernah mengkampanyekan Quran, pernah mengkhidmai Quran, pernah ngidmai kitab Engkau, ya Allah. Saya pernah ngidmai umatnya Rasulullah, yaitu sampean kabeh. Pernah mulang, pernah sowan. Ya saya tiap bulan sowan jenengan gak sopan tapi. Mulane kira usah bales sowan rono, malah ganggu aneh-aneh. Kadang santri yo pidol, wis diulang cek sowan. Orang tuh kiai kalau sudah di rumah tuh milik keluarga, biar fair. Bar mulang cek fair, assalamualaikum. Terus kiai ini kagak keluargane ku kapan? Gue mikir bocah ora karu-karuan. Jadi seneng ya di ilmu ini, seneng ya di ilmu. Kita ulang lagi ya. Nah, kata-kata yang ditafsir itu sering tidak mengikat. Makanya kata Mbah Mun, baca tafsir itu dikurangi. Maksudnya dikurangi itu bukan apa-apa. Maksudnya tadi kalimat yang ditafsir itu tidak mengikat. Yang mengikat itu yang kalimat di Quran. Nah, kalimat Quran itu umum, apa? Misalnya gini, Allah halo gini. اعدلوا, kamu harus berbuat adil. Lalu adil itu misalnya mufasir menafsir, tak adil itu menyamakan di antara dua orang konflik. Misalnya di MK 01 dan 02 dianggap sama, itu namanya adil. Itu kan dawuhe mufasir. Atau misalnya gini, Allah bilang gini ke saya, hak kan ada di kiai sing adil. Terus adil ditafsiri orang, adil itu menyamakan sesama murid, haknya sama. Nah, tapi bisa saja adil itu di luar itu semua. Misalnya gini, ternyata adil menurut Allah gini, adil maknanya seimbang, apa? Adil itu maknanya apa? Seimbang. Lalu keseimbangan seorang hamba adalah dia ingat Allah lebih banyak. Karena ini bandul yang benar-benar nyata. Allah itu nikmatnya nyata. Sehingga ketika saya sebagai orang alim ingat saya alim itu karena Allah, dikasih ilmu Allah, dikasih cerdas Allah, dikasih semuanya dari Allah. Sehingga saya itu tidak merasa kumoluhur pada kalian karena semua ini dari Allah. Kemudian Allah sendiri yang memerintahkan, ya, kamu harus mengajar. Maka saya ada arep-arep salam templek sampeyan, penghormatan sampeyan, apresiasi sampeyan karena saya hubungannya hanya dengan Allah Subhanahu wa. Itu namanya adil, meletakkan sesuatu proporsional. Itu juga adil namanya. Makanya seseorang itu nggak bisa dikatakan abid selagi belum tahu kalau ibadahnya من الله. Jadi misalnya ke ibadah tok. Ternyata kamu yakin itu ibadah kamu, amal kamu, itu belum abid. Abid hakikat adalah الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن. Ketika kita sujud yakin, ya Allah, alhamdulillah jenengan menakdir saya sujud. Saya sholat, alhamdulillah engkau menakdir saya sholat. Sehingga من الله dulu, pikiran itu semua kebesaran kebenaran hari ini من الله dulu. Baru setelah من الله kita yakin بالله. Setelah بالله juga yakin إلى الله. Misalnya gini, إلى الله itu. Setelah saya ngajar tafsir Jalalain, kepentingan saya satu. Hamba-hambanya Allah menjadi tambah mencintai Allah. Tidak mencintai saya, nggak penting sama mencintai saya. Makanya Imam Syafi'i tiap ngajar bilang begini. وددت أن الخلق تعلموا هذا العلم ولا يحمدونني. Saya senang kalau kalian belajar fikih sama saya, tapi kamu tidak usah muji saya. Jadikan fikih ini alat taqarrub kamu kepada Allah. Itu namanya من الله وإلى الله. Itu adil. Tapi adil yang dijelaskan ulama beda-beda tadi. Ada mengatakan adil adalah proporsional antara murid, antara keluarga dan murid. Meskipun kamu senang mulang, jangan menelantarkan keluarga, itu tidak adil. Itu kan versi, no? Maksudnya Mbah Mun, kamu jangan terjebak versi-versi dalam tafsir. Paham ya? Karena Allah hanya ngendikan اعدلوا هو أقرب. Paham ya? Tapi kan penjelasan adil ini orang versi. Paham ya? Ada yang nulis adil adalah meskipun mimpin masyarakat ya ingat keluarga. Karena sing tukang wayo kan nafsiri adil, adil adalah karena laki tidak cukup istri satu maka, nah, itu kan ya repot kan. Tapi kalau kadung. Kadung istrinya tiga atau empat. Adil adalah harinya sama meskipun janda dan perawan. Dari sing lanang gak adil adalah proporsional. Sing wis suwi dikumpuli dikurangi. Yang baru ditam. Ya mungkin nggak, mungkin kabeh nggak kalau nuruti. Mungkin nggak? Ya, tapi itu kan versi, kenapa? Maka kata Mbah Mun itu memang sebaik, saya itu merasakan, saya sebagai mufasir merasakan, memang saya kan sering baca Jalalain beda dengan tafsir Munir, nanti beda dengan tafsir Qurtubi. Saya beri contoh misalnya. Dan kamu pasti salah jawab ini. Kalau kamu benar, berarti ya alim tenan. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة. Orang kalau pergi itu boleh nggak ngqoshor sholat? Nggak, jawab saja. Boleh kan? Ngqoshor sholat itu apa? Misalnya sholat asar empat jadi berapa? Dua. Kalau isya jadi dua. Kalau subuh? Enggak, sudah maju lah. Maghrib? Enggak, kan yang bisa diqoshor hanya berapa? Yang rubaiyah, yang apa? Berarti kamu yakin أن تقصروا من الصلاة artinya empat jadi dua, yakin? Enggak, jawab saja. Yakin. Nah, itu termasuk orang pinter ya. Berarti ilmu lagi sak trip. Ya. Sebetulnya kata Imam Qurtubi enggak. Ayat itu kan hanya bilang gini, kalau kamu bepergian maka kamu boleh menyendak sholat. Qashru itu memotong. Dari aturan yang dulu empat menjadi dua. Sebetulnya tidak hanya itu tok. Aturan tidak boleh membawa najis menjadi boleh. Aturan harus tumakninah menjadi tidak harus tumakninah. Misalnya kamu sholat dalam keadaan perang, wajib tumakninah apa boleh sambil lari-lari? Boleh sambil lari-lari. Boleh gak ketika perang kamu sholat sambil menghadap tidak ke kiblat? Boleh. Makanya أن تقصروا من الصلاة maknanya apa? Jika kamu pergi, maka dalam konteks itu kan perang ya. Ayat itu memang konteksnya perang. إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. Jika kamu dalam keadaan perang, maka boleh memangkas apa yang pernah wajib dalam aturan sholat. Paham ya? Empat menjadi dua. Keharusan menghadap kiblat menjadi tidak wajib. Membawa najis sholat sah enggak? Enggak kan? Tapi kalau dalam perang, kemudian pedang kamu ada najisnya, boleh dibawa enggak? Boleh. Jadi maknanya تقصروا أعم من أن يكون قصر الصلاة وأعم من أن يكون واجبات sholat yang sekarang enggak wajib. Semua itu namanya juga meringkas kewajiban. Berarti namanya nih, jika kamu dalam keadaan perang maka boleh memangkas sesuatu yang dulu wajib menjadi tidak wajib, yang dulu haram menjadi boleh. Tapi mufasir mencontohkan qashru sholat hanya empat menjadi dua. Dong ya. Oh ya, nanti alim ngono tenan wis dokter tafsir san. Engko tak iku wisuda dhewe. Tapi ora perlu orang lain ngakui. Jadi itu contoh kecil. Jadi mufasir karena kebetulan dia tahunya hanya qashru sholat itu empat jadi dua, dia itu. Padahal di tafsir lain diterangkan qashru itu artinya menyingkat atau mencendak atau memangkas. Dulu wajibnya sholat itu nggak boleh bawa sesuatu yang najis. Tapi kalau sholat dalam keadaan perang dan pedang kamu ada darahnya, boleh nggak dibawa? Boleh. Bahkan Allah menyuruh dibawa. Dan boleh nggak madhep kiblat. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا lagi فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم. Ketika keadaan aman baru sholat sesuai standar. Nah, berarti kan ada qashru sholat, ada pemangkasan aturan sholat. Kayak misalnya begini. Dalam keadaan normal, boleh nggak kamu motong pohon pisangnya tetangga tanpa izin? Nggak boleh kan? Tapi misalnya ada banjir bandang, kemudian kamu bisa selamat kalau motong itu, wajib izin apa malah haram izin? Haram izin, harus kamu langsung potong karena kalau tanpa begitu kamu tenggelam. Dan yang punya wajib meridhoi. Kalau nggak meridhoi, disalahkan syara' malah. Paham ya? Jadi ini penyolongan yang wajib. Tapi tak sebab potong kayak ngelangi kan, terus gedangnya mbok pangan, itu berlebihan. Karena Allah memaklumi hanya untuk ngelangi. Jebule terus menisan lah itu di luar izin syariat apa? Di luar izin syariat itu melampaui batas itu. Syaratnya boleh itu غير باغ ولا عاد. فمن اضطر itu darurat, syaratnya غير باغ ولا عاد dan tidak boleh melebihi batas. Ora apa ngetok gedange jupuk sik, sing mateng dipangan terus diketok. Ora oleh. Paham ya? Jelas ya? Makanya kalau ngaji tafsir ya saya kan berkali-kali ada makna di tafsir Imam Suyuti saya tambahi umpamanya ini. Maksudnya umpama itu supaya contoh itu tidak mengikat. Jadi yang disebut beliau itu satu dari sekian potensi ribuan contoh. Ya kayak tadi misalnya أن تقصروا من الصلاة. Itu umumnya ulama membayangkan qashru sholat yang empat jadi dua. Padahal enggak, maknanya meringkas aturan dari wajib menjadi tidak wajib. Bahkan sebagian aturan itu dikatakan haram, tidak haram. Itu tadi misalnya bawa najis atau teman kamu mau dibacok orang kafir terus kamu bilang, "Hei, hati-hati," itu tidak batal kalau dalam sholat شدة الخوف. Paham ya? Jelas. Terus maju lah, malam 23 Lailatul. Wah, wis bumen mbek wong-wong itu. Bingung ora ilmune wong-wong. ما أنذر آباؤهم أي لم ينذروا tegese ora den kei wedi sapa ngakeh في زمن الفترة ing dalam zaman fatrah. Ya sama seperti ini. Orang tidak mendapat إنذار tuh في زمن الفترة, zaman nggak ada rasul. Tentu tidak hanya itu tok. Ada rasul, tapi orang itu jauh dari komunitas ulama. Itu juga termasuk orang yang tidak mengalami إنذار. Jadi tidak mengalami إنذار bisa di zaman fatrah atau sudah ada rasul tapi dia jauh dari ulama atau jauh dari komunitas Islam. Itu juga komunitas yang tidak mengalami إنذار. فهم mongko te wong akeh القوم iku غافلون lali kabeh عن الإيمان sing iman terus lan bener. Gitu, contoh paling gampang itu nak dawuh yai mesti bener itu loh. Kalau kamu ngaji tafsir Jalalain, يا أيها الناس اعبدوا ربكم. الناس biasanya ditafsirkan كفار مكة, napa? Padahal di situ الناس semua manusia apa kafir Mekah? Semua manusia. Cuma konteks dulu karena Nabi orang Mekah dan zaman itu yang diberi peringatan orang Mekah, Imam Suyuti bilang كفار مكة. Lah, seperti itu كفار مكة mengingat apa enggak? Enggak kan? Enggak, karena yang dituruni Quran yo كافة للناس. Tapi يا أيها الناس di Jalalain sering judulnya apa? كفار مكة. Lah, seperti itu tidak mengikat. Itu contoh saja, Pak. Contoh saja dalam konteks zaman itu. Paham ya? Jadi banyak, makanya tafsir itu sebenarnya agak ngikat. Ya, tapi yang ngomong gitu harus orang alim. Kalau kamu yang ngomong malah kacau. Kemudian yang ngomong sombong, maksudnya kan manusia, saya juga manusia. Ngapain saya harus ikut? Ya sarap itu. Iku ora wis sombong sarap, no? Wis sombong sarap. لقد حق temen-temen فهم لقد حق temen-temen nyata apa القول apa titah أي وجب tegese wajib mana nyata على أكثرهم ing atase akeh-akeh wong akeh بالعذاب. لقد حق temen-temen dadi nyata apa القول apa titah anane azab. أي وجب tegese wajib apa azab على أكثرهم بالعذاب فهم mongko wong akeh لا يؤمنون ora iman sapa ngakeh. الأكثر tegese utawi akeh wong ora iman zaman iku maksudnya. Ya, maksudnya zaman iku. Tapi mungkin ben mboten ngerti. Tapi yang mungkin Batu Isa itu semua orang iman, tapi ya banyak yang setelah iman itu tidak bermanfaat lagi karena wes apa, matahari terbit dari apa, barat. حين لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل. إنا satemene ingsun جعلنا ingsun في أعناقهم ing dalem gulu-gulune wong akeh tak gawe أغلالا ing belenggu. بأن يضم karena بأن تضم gambar ento dewe kumpulno إليها maring أعناق apa الأيدي tangan. لأن الغل karena satemene غل iku يجمع iso ngumpul apa غل اليد ing tangan إلى العنق maring geger maring napa gulu gulu guri lho jenenge عنق. Wong Arab nak darani kene iku عنق, nak darani kene iku نحر. Ya jare wong Arab, ya kene iki عنق, kene iki نحر. Lah, gulu niku ngeten, tangan didokok teng napa? Napa? Gulu. Napa jenenge jenenge? Jithok niku, jithok niku. Sing ibu-ibu iki. فهي mongko te tangan الأيدي iku مجموعة den kumpulno إلى الأذقان maring dagu. Niki lho jenenge dagu. جمع ذقن وهي مجتمع اللحيين. Kumpule dua dagu atau dua wang nek cumanan. فهم mongko te wong akeh مقمحون iku dadi bunder sapa wong akeh. Manane رافعون ngangkat wong akeh رؤوسهم ing sirahe wong akeh. لا يستطيعون ora iso mampu sapa wong akeh خفضها ing ngendekno رؤوس. Kemudian dia maksudnya وهذا uta iki تمثيل mau bayangan, mau تمثيل gambaran. Mulane kula gumun mbek ulama riyen. Tak contohno ya, nek ulama dhisik ku top. Wong dhisik nak darani bun neraka digludungno. Wong kafir sok ben digludungno ning neraka. Iku ya pancen ngalim tenan wong dhisik. Mergo gambarane ngene, ora usah mbok praktekno sok ben, praktekno saiki wae. Nak praktekno sok ben kowe sok ben mlebu neraka. Dadi ngeten, wong nak lungguh ngene, wong Arab nak darani iki ason-ason. Terus ngeten. Ngeten. Niki kan niki jenenge apa? Dengkul. Dengkul itu kena dagu, terus tangan kena jithok. Dadi ngeten. Jadi wong wis dalam keadaan bunder. Paham ya? Lah, mulane malaikat karek nyaduk terus gludung-gludung ngono. Paham ya? Jadi mergo yo napa? Dengkul nempel dagu, paham ya? Tangan nempel jithok, terus ditaleni. Paham ya? Terus ya karek gludung dong, mulane wong Quran adane bun neraka iku. Oke, bayangno saiki, sebenarnya ora usah, gak usah mlebu maksudnya, paham ya? Mulane ape mlayu ora iso, wis posisi ngono, paham ya? Sebenarnya ora usah delok, maksudnya praktekno saiki. Nang delok kowe. Lah, dawuh Imam Suyuti والمراد te kang den kersakno iku أنهم sak temene wong akeh لا يذعنون ora tunduk sapa wong akeh للإيمان maring iman. ولا يخفضون ana ora tunduk sapa wong akeh ora ndilukno رؤوسهم ing sirahe wong akeh له krana iman. Ini tapi dawuh Imam Suyuti. Tentu tidak semua ulama sependapat. Jadi cara Imam Suyuti semua yang dikatakan Quran ini mau تمثيل. Artinya mereka tidak tunduk, maknanya tidak menerima iman. Tetapi itu cara Imam Suyuti. Ulama lain yang mengatakan tidak, memang orang kafir ketika masuk neraka dalam keadaan seperti itu dan digeludung, digeludung. Ya tidak apa-apa, sama-sama benar. Ya sama-sama benar karena ya Quran itu milik milik bareng, milik bersama. Jadi apa ya? Kan banyak kalimat kayak tadi mengqoshor sholat, meringkas sholat. Empat jadi dua yang meringkas, paham ya? Dari aturan ketat menjadi agak longgar juga meringkas. Jadi semuanya namanya memotong apa? Memotong dari empat menjadi dua ya memotong, paham ya? Dari aturan wajib menjadi tidak wajib juga memotong. Nah, itu kan sama-sama benar. Lihat nanti konteksnya. وجعلنا lan gawe sapa ingsun من بين أيديهم saking ngarepe wong akeh سدا ing tutup، ومن خلفهم saking burine wong akeh سدا ing tutup. بفتح السين سدا وضمها lan dhommah sin سدا في الموضعين ing dalem panggonan loro. فأغشيناهم mongko ngekeki gelap ingsun ing wong akeh، فهم mongko te wong akeh لا يبصرون ora ningali sapa wong akeh. تمثيل iki contone أيضا لسد طرق الإيمان maring ketutupe dalan iman عليهم ngatasé kufar. Nah, cara maksudnya kabeh iki mau tamsil, dadi ngene lho. Dari depan kami kasih tutup, dari belakang kami kasih tutup, kemudian mereka saya kasih kegelapan, maka mereka tidak tahu. Maknanya apa? Dari arah depan yang mereka nggak ngerti pentingnya iman, dari arah belakang yang mereka tidak ngerti pentingnya iman, maka mereka buta, artinya tidak iman. Itu dari Imam Suyuti. تمثيل أيضا ini hanya perumpamaan لسد طرق الإيمان, yaitu tertutupnya jalan-jalan iman. Tapi ulama lain mengatakan ya enggak, memang pernah ada peristiwa di mana orang kafir ngepung Rasulullah dan mereka dari depan matanya dihalangi, dari belakang dihalangi, sehingga ketika Rasulullah keluar mereka tidak melihat. Itu ya nyata ya. Jadi makanya ngaji ya. Jadi ben keren. Oh, ini ada sekian tafsir, terus kowe ngomong kan kayak wong alim, keren. Nah, takoki kata siapa? Ono rekamane. Tapi yang ora ngaji dhewe. Tak takoki kata siapa? Ada rekamannya. Lah, nek aku takut ada kata siapa, Gus, tak dudono kitabe. Lah, nek kowe dudono rekaman iku wis apik, zaman akhir ngono wis maju. Pokoke sing rido kan. Enak kok, Kang, jadi orang alim enak. Nanti itu jadi orang alim ya rugi. Tadi nanti kan gitu. Syekh Abdul Qadir masuk surga. Entah ini gelombang kedua dan para penggemarnya. Jadi akhirnya sing alim tenan yang mlebu swarga, sing kedua apa? Dan para penggemarnya. Iku ora usah alim, Kang, mbok cukup penggemar. Jadi aku sebenarnya ya rugi kan. Gus Baha masuk swarga kedua dan para penggemar. Waduh. Terus jebule padha wae. Iku saking rahmane Allah. Kenapa? Kan masyhur itu hadis itu. Rasulullah itu ada sahabat nangis, gak bisa tidur nangis. Berhari-hari gak bisa tidur nangis. Hanya karena ingin punya satu pertanyaan. Lama-lama ketemu Nabi, "Ya Rasulullah, saya sudah berhari-hari gak bisa tidur, ingin menanyakan ini tapi tidak berani. Coba kamu tanya saja. Ya Rasulullah, saya ini kalau mati, engkau kan suatu saat dipanggil Allah, saya tidak ketemu engkau. Makanya mumpung sekarang saya tak melihat wajah engkau sekuat-kuatnya, sepuas-puasnya." Kata Nabi, "Ya. Kenapa?" "Ya, kalau engkau di surga, saya di neraka, kan nggak ketemu lagi. Atau kalaupun kau di surga kan kelasnya beda, kan tidak ketemu lagi. Jadi kemungkinan dua-duanya itu tidak ketemu," kata. Karena tadi bisa aja, ya artinya Nabi karuan di surga, saya di neraka tidak ketemu. Atau engkau di surga, saya di surga pun beda kelas, ya nggak ketemu. Terus kata Nabi, tidak begitu aturan mainnya. المرء مع من أحب. Orang itu sesuai yang dia orang bersama orang yang dicintai. Jadi ya saya harus ikhlas kalau kamu saingi nanti. Ya, sis takdir no. Takdir. وسواء padha uga عليهم ing atase wong akeh أأنذرت ta itu ngekeki peringatan sira هم wong akeh بتحقيق الهمزتين أأنذرت وإبدال الثانية ألفا أأنذرتهم وتسهيلها lan nashil hamzah وإدخال ألف nglebon alif بين المسهلة antara hamzah sing ditashil والأخرى lan ya وتركه lan tinggal idkhal. أم لم تنذرهم wong ra wis bakat kafir mbok elingno cek ra mbok elingno tetep لا يؤمنون ora gelem iman. Lah, sing iman iku sapa? إنما تنذر ang mestine ngelingno sira. Maksude ينفع tegese manfaat apa إنذارك peringatan sira. Peringatanmu manfaat من ing wong اتبع kang anut sapa من الذكر ing Quran القرآن tegese Quran. وخشي lan wedi sapa من الرحمن ing Allah sing Rahman بالغيب padahal ora roh Pangeran. Ya خاف tegese wedi sapa ه ing Allah, toh ولم ير ora ningali sapa wong ه ing Allah. Nah, بالغيب itu apa? Takut Allah dalam keadaan toh dia tidak melihat Allah lang. Mereka tak tafsiri بالغيب barang gaib ning Indonesia terjemahannya hantu. Melihat alam gaib itu maknanya apa dalam bahasa Indonesia? Hantu. Mulane بالغيب rata terjemah apa? Ya namanya ini وخشي lan wedi sapa wong الرحمن ing wasir Rahman بالغيب padahal dia ora roh langsung. Ya ora usah diterjemah ya. Terjemah dadi apa? Barang gaib malah repot. فبشره mongko ngekeki berita gembira sira ing من بمغفرة kelawan pengepuranan وأجر lan ganjaran كريم kang terhormat. Orang yang seperti itu yang ngikuti Quran dan takut Allah itu layak mendapat maghfirah وأجر كريم wa ta'ala الأجر الكريم الجنة swarga. إنا satemene ingsun wa نحن ya ingsun iku نحيي nguripno ingsun الموتى ing wong sing mati للبعث krana ba'ts. ونكتب lan nulis ingsun في اللوح المحفوظ ما ing apa wae قدموا kang wis nglakoni sapa ngakeh في حياتهم. Di Lauh Mahfud apa yang pernah kamu lakukan ditulis من خير keapikan وشر lan keelekan ليجازوا supaya diwales sapa ngakeh عليه ngatasé iki. وآثارهم lan yo tak tulis bekas-bekas kelakuanem. ما tegese perkara استنا kang digawe sunah apa بما بعدهم sakwise wong akeh. Jadi perilaku kamu ditulis setelah kamu mati ya masih ditulis, yaitu bekas-bekas sunnah kamu yang pernah kamu lakukan. Jadi misalnya kayak kok penemu judi, selama ada orang judi ya kamu dapat, paham ya? Paham ya? Loro gak ya? Makanya ulama ngendikan dulu طوبى للأموات طوبى لمن مات وماتت معه ذنوبه. Bejo wong mati kemudian dosa-dosanya melok mati pisan. Maknanya dia mati dalam keadaan tidak pernah melahirkan sunnah keburukan. Paham ya? Tapi bejo wong sing mati kemudian dia meninggalkan sunnah kebaikan yang diikuti terus. Kok sampean ini lho bener. Gak paham jalan lah, nggawa jalan ngalor tur ngaji. Sehingga sebenarnya anak gak paham lah ya gowo. Lho, kok gowo jalan dong, dhisik bapak ora paham lah ya gowo. Itu sudah bagus. Apa? Bagus. Jadi pokoknya anut anak ya anut. Wah, pokoknya keren, wah, pokoknya keren, sampean keren. Jadi nanti sampean anak tuku jalan, takoki, "Pak, kok tuku jalan?" "Dhisik bapakku ning lemari iki ono jalan." Lah, tapi dhisik bapak paham yo ora, ya ora paham, bodoh. Wis stop, wis, oh, stop. Jelas ya itu ونكتب ما قدموا وآثارهم. Makanya sisa-sisa amal kita, bekas-bekas amal kita semuanya adalah ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula kepengin jenengan nate syukuran, pisan-pisan nate syukuran pertama anak kita bisa sholat. Guling-gilingan banyak orang syukuran perkara ulang tahun. Kenapa pertama anak kita bisa sholat kita tidak pernah apa? Syukuran. Padahal sholat itu yang menjadi identitas anak kita, kehambaannya إلى يوم القيامة. Mbok ya orang itu gitu. Sehingga nanti anak kita tuh senang sekali. Itu saya itu kalau agak marah, itu anak saya yang paling kecil, baru umur 6 tahun. Itu tahu-tahu bilang, "Pak, saya sudah sholat." Karena dia tahu, saya itu paling terhibur kalau ada berita sudah sholat. Jadi itu penting supaya orang itu tahu orientasinya bapak itu sholat. Jadi jangan sampai terus anak kita kalau ulang tahun syukuran, tapi pas sholat kita dingin-dingin saja. Lama-lama anak kita berperasaan sholat itu tidak penting. Buktinya apresiasi bapak biasa, biasa saja. Itu contoh kecil. Sehingga nanti tertanam, anak kamu tertanam, nanti cucu kamu tertanam. Jadi itu namanya أثر apa? أثر. Jadi harus seperti itu. Jadi ya itu namanya أثر. Makanya Nabi Ibrahim nggak berani minta uang sama Allah, minta rezeki nggak berani. Tapi kalau dia menyebut sholat dulu baru berani. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم, kata Ibrahim, supaya mereka kuat sholat, ya Allah. Nggak apa-apa kamu kasih makan supaya kuat sholat. Karena kalau Nabi Ibrahim hanya berdoa, "Ya Allah, kasih mereka makan," nah go zino, go demenan, go judi, Nabi Ibrahim melok dosa. Makanya dimulai ربنا ليقيموا الصلاة supaya mereka kuat sholat, ya Allah. Nggak apa-apa mereka kasih makan. Tadi supaya di sholat jadi pokok. Kenapa kita makan? Supaya kuat sholat. Andai kan Ibrahim hanya berdoa supaya kasih makan mereka, kemudian kekuatan itu dipakai maksiat, Ibrahim kan ikut dosa. Itu sirinya kenapa doanya ربنا ليقيموا الصلاة ya. Jadi kata ليقيموا الصلاة didahulukan apa? Supaya mereka kuat sholat. Maka kasihlah makan, kasihlah rezeki. Jadi supaya sholat jadi pusat orientasi. Itu harus dilatih. Ya tentu kamu ngelatihnya ya sithik-sithik. Wong anake sopo kan gitu. Tapi ini kan cerita aja. Maksudnya orangnya biasa wae, maksudnya biasa wae. Maksudnya aku mau cerita. Kowe gelo ya monggo. Terus mutung ra ngaji ya monggo, gampang. Kowe ra ngaji, aku golek murid kok kowe gampang. Kowe golek guru koyo aku kangelan. Ya maksudnya sing gelem ngalah teko ini kan. Oh, liyane larang kang nyewane. وآثارهم lan bekas-bekasnya mereka. Makanya ketika Ahmad bin Hambal itu ahli hadis karena selagi riwayatnya dia dipakai, orang tahu Rasulullah itu karena ahli hadis. Bener, yang paling hebat tentu قال Rasulullah. Tapi apa artinya قال Rasulullah kalau nggak diriwayatkan ulama dari ulama dari ulama sampai kita? Tapi apa artinya sampai kita nek gak ono sing ngalahi maca ngene iki? Buruhno maca ngene. Paham nggih? Ayo jajal ke tuku kitab Musnad Ahmad. Nak ora roh gedhi larang ngono tok. Mergo ora ono sing maca, ora roh isine, paling mau kenangane apa? Gedhi larang. Tapi baru kayak sing maca kemudian bisa, ini juga أثر. Ya cuman kowe oleh niru, aku mati ngorek jalan. Oleh niru. Tapi aja niru sesate.